Iya cing nembang napa Mbak? Nembang ora iso sing penting melu seneng Pak Seno wau niku. Wah nek melu senenge mbok surak ning jaba. Kula niku rasa surake do suraki kok. Wah nggih. Urip kula niku anane ming suraki. Oh lah apik. Cah kok nggo bancaan kena. Ngawur meneh. Nggih, kula senenge kalih sampean kepethuk. Seneng yo bayar. Seneng meneh. Seneng kok bayar. Kula niku anggere seneng sithik bayar, seneng bayar Nek seneng niku ora bayar. Seneng ya dimplok ngono. Anggo mangemplok jare seneng. Kok mang. Iki nek mbiyen anu mbang gula cupacup. Heeh. Matur sembah nuwun ya nak. Iya. Wis kepareng buka swasana ana ing limbukan kene. Iya, matur sembah nuwun ugi kagem ingkang hamengku gati. Awak dhewe katimbalan dening sapa? Panjenengane Bapak Suharno Esos. Iya. Ngaturke sembah nuwun tanpa pepindhan. Ya, Wis kepareng nimbali karo awake dhewe Pak Suharno lan kabeh para-para pundhen sing lenggah nang kene ya nak. Ya, ngono ya sak rombongan komplit
iki diboyong saka nggone awake dhewe sak gamelan wayange sak sound sisteme ya pancen bener ngaturake panuwun lan gladiwanu gulang tepang upama akeh sing padha mrisani ning YouTube nek ketemu lagi pisan iki ning daerah Srumbung dek emben aku tawar ditimbali ning Srumbung ya ana ing apa jenenge iki lokasi nggon apa pasir karo nggon krakal saka SKS nek ora kleru ya wah kok mbengine iki nuwun sewu Merapi rada ya terus batal wah ning dilalah Gusti ngeparengake ketemu karo warga Srumbung bengi iki lumantar Pak Harno ya ngono ya Mak iya lembah manah kono aku teko wis monggo lenggah wah senengke ora jamak iya aku langsung iso batin nah iki wakil rakyat yang tidak salah coblos ya Pak Harno iki ya bola-bali panjenengane paring dawuh walah Pak nggih griyane wakil rakyat namung kados mekaten menika ning dilalah kula niku ora sugih bondo ning sugih Srawung menika luwih kepenak mangane sugih bondo Pak pun disyukuri sugih Srawung menika malah langkung prayogi ya Sugih bondo iki nek ora Srawung karo kiwa tengen ora Srawung karo sanak kadang mitra kawruh tangga teparuh nek mati arep menyang dhewe apa piye iya ngono ya Mak iya ning ora duwe bondo nek sugih sedulur kuwi apa-apa kerepotan mesti akeh sing padha nulungi iya lagi bengok sithik wae tangga teparuh mara kabeh enten apa Pak Harno enten apa enten perkawis menapa mesti do melu-melu du penemu du pamikir iya kuwi nek sugih sedulur iya arepa sugih bondo omahe magrong-magrong ning ora karo tangga teparuh ora tepung arepa bengok-bengok ning omah wis nganti mati separuh paling tanggane ming men nengki wae modar mbok men oke ngono kuwi ya Mak oke ngono kuwi ya matur suwun iki akeh nawala sing padha tiba ning pangkon no ya saka sapa saka pirang iki uga dikancani mengko bintang tamu Mbak Elisa Ur karo Salaso oh ya uga panjenengane Mas Sehono ya ngaturaken derek pangayu bagya dumateng Bapak Suharno Esos mugi amanah saking warung makan Mbah Gayul alamat Ponalan Muntilan sedia sate tongseng garang asem oh ya matur sembah nuwun iki nyuwun lagu apa ora dicethake ya mbok menawa ya ming menehi layang tok ya ora ya mesti eneng lagune Mak matur suwun iki pun mriki mawon Pak malah kesetrum sampeyan mangke iya arep ndeleke layang kok tangane ngene monggo kono akeh cop-copan iya Harjo sapa iki Harjo Surahmat Cepogan katur dumateng Pak Dalang nggih pundi Bu nggih pun padha kali sampeyan niku iya angel kok ngomong tulisane teng pletho ora karo-karuan iya Mak kesusu sajake nulis ning nggon peteng dadi menika wonten gending pangkur menawi kepareng dipun jengglengaken Pak Suharno Kaliurang Hamastuti kabudayan lan pengrawit kabudayan adiluhung sinengkuyung para nggih menika kersanipun Cepagan oh iya Harjo Surahmat Cepagan menika kajengipun dipun tembangaken oh iya eneng meneh no ya selamat atas terpilihnya Bapak Suharno Ibu Keptiah sebagai wakil rakyat semoga mampu menjalankan tugas dan kewajiban dengan amanah bagi masyarakat nyuwun lagu Sesideman nyekar ingin nyekar kula menawi kepareng badhe duit kali Mbak Elisa wah iki arep nyekar dhewe ya saking putra Merapi Pak San NB salam ngebiar sedayanipun matur sembah nuwun iki tinggal satu ya nok sabar ya iki nyuwun apa iki malah ora ana tulisane babar blas ya iki bejaku ya sing ora ana tulisane iki pancen ya mbok menawa diparingke awake dhewe ya pancen bener ya Mak iya janjane ngendikane Pak Harno iki gampang nek tempel kuwi kanan ku terus tekan dalan kuwi lah aku manut karo GPS atau manut karo apa jenenge iki Sherlock iya wah liwat dalan cilik-cilik ora karo-karuan kae mubeng minger iya ning sidane ya tekan no dadak tempel bablas salam kanan oh lah ya wis adoh rada ngalang adoh ning ora apa-apa iya ya pancen bener ngono yo diaturake sik tetembangan engko gek masih ana Mbak Elisa kon jumeneng iya tetembangan apa no iya iki ana pangkur diaturake monggo iki Mbak Ayu sing kepareng
Nembang. Ya. Paling padha karo caping gunung iki panggure iki. Heeh. Nyodite sisan gawanen. Ya wi, kowe kok seragammu ora padha wi? Ya mbuh ya. Salah komunikasi paling. Iya, kancane do kuning. Ayo sinden ki nek buta warna ya. Mesti salah terus. Sesuk Selasa nganggo oranye, malah dhek nganggo biru. Ayo. Lah iki oranye, wah wis angel banget. Iya. Bareng dicethake kae Bang Jo kae wernane apa wi? Nika wernane abu-abu. Genah nek buta warna kuwi. Iya. Ayo Mbak Ayu kuwi ukarane ucapan selamat kado Mbak Pak Suharno Esos. Ya, Karo Bu Keptiah. ya pancen ya Mak. Iya. Dijengglengke nyuwune kuwi Ya, saka Pak sapa? Surahmat saka Cepagan. ya Cepagan. Kene iki mlebu Kabupaten Magelang ya. Mlebu Kabupaten Magelang no. Ning jarene ya perbatasan karo Sleman. Oh iya, Ora apa-apa mangga. Pak Suharno. Ngapa? kuwi tembang kok diwangsuli. Terus Kali uran jenggleng. Nek jenggleng manyen ngene iki nek caping gunung manut mumbule cangik ora mumbul sik. Ya. Neno. Ya. Hamastuti Kabu Dayan lan neno setyane kelakon matur sembah nuwun ya ki mau pangkur kagem ucapan selamat kagem nyari Bapak Suharno Ya pangkur lumantar tembang pangkur. heeh
Iki bengi iki mayang ketoke ketampa no. Oh. Keterima. Ya. Wis ketekan Begawan Anoman. Rumah saku. Iya. Ya ora apa-apa. Wong kabeh kuwi iki tresna nyang budaya iki ngono kuwi. Ngono kuwi iki mergane ungkapan saking seneng-senenge ya nak. Iya, saking seneng-senenge iya. Mula ora awel, Ya, lagi pangkur wis nggawa dit 100 mbok sida dikeke mbok ora mau. iya. Ya. Ayo Mas Seono, monggo katuran jumeneng. Klintang-klintang numpak andong apel klingklong. Nggo nama sinden-sinden. Nggo nak sinden-sindenku mah ora gelem medun mergo gila. Iya. Ya pancen bener. Sugeng dalu Mas Seono. Sugeng dalu yu cangik yu limbo Jangan Den Mas Broto kok ketemu Anoman. Lakone iki apa? Ya, ya ora apa-apa, Mak. Wis ajake le nyambut gawe arep kepenak ngene. Kok arep kepenak piye? Hah? Arep kepenak pripun? Ah mengke akeh wong ngeten iki. Lho lha jenter putih, Pak. Oh lho nggih pun. Ya. Ya. Siap. Gendong tak tok, gendong tak tok, gendong tak tok. Nggih. Malah tok tanggap kok sih kowe iki. Dep-dep go hiburan. Iki malah ora menghibur ning terhibur iki. Ya jan Anoman kok mekekeh. Udune beker kok. Iya. Nggih. Ucapaken kagem Bapak Suharno lan Ibu Keptiah. Ya, Iya. masih ana katimbalan sowan rawuh mrene. Mergo penyanyi Bapak Suharno kuwi minangka dadi wakil rakyat wis kelakon sarta wis terpilih bengi iki tasakuran Mas Seono. Ya. 2 periode nggih. Napa? 2 periode. 2 periode. Nggih, Bu Katiah menika 3 periode. 3 periode. Nggih, Pak Anoman. Nggih. Nggih. Mugi-mugi nggih mugi-mugi tansah manggih kesehatan, kekuatan anggenipun nindakaken amanah masyarakat. Amin. Ya. Mah kok genduren lemu amin ki. Betul. Iya, aduh. Bahagia urip iki. bagian ning kowe mulih stroke kowe. Iya. Wah, tambah serawung, Mas. Nggih. Wis kaya Pak Suharno ya. Nggih. Akeh serawunge. Oh, kacariyos desa mriki menika ya desa budaya, wonten ketoprak, wonten wayang wong. Wayang wong. Iya. Dadi desa budaya wong penjane Pak Suharno ya kagungan gongso. Oh, kagungan gamelan. Kagungan kok. Oh, ya syukur. Tinggalane tiyang sepuh mbiyen. Oh, iya syukur ya, Mak. Tiang sepuh nggih lurah nggih rumiyin. Nggih, 45 taun. Pulung nika nggih. Nah ya mulane aku matur to, wis ana wahyu lurah sing manjing ning daleme iki ora iso wah. Ya. Wis ora bakal kaya kowe iki sak keluarga ya. Pulung. Pulung apa? Lho. Pulunging kesenian Nah iya. ngen dagelan. Nggih. Sampeyan yo dadi seni. Jelas Bojomu ya seni po, jare bakul pecel lele. pun kobongan Mas toh rampung ya. Nggih. Bakul pecel lele kobongan. Nggih. Wah ya wis Lah disyukuri. nika rumiyin rak modele kompan nika Mas. Heeh. Sujud anu ku rekane niku rak ajeng nutup. Heeh. Amal kleru buka. Heeh. Pak groboke niku iso resik kok Mas. Iso resik tenan. Resik. Wah, lah terus munggo mata pencaharian ya. Anjir terus bojo kula namung longak-longok nika lho Mas. Nggih. Longak-longok Heeh. pun ora iso omong niku. Bisu seprene.
Wah, mboten Mas. Tak kira nek bisu seprene. Nek bisu pas nang-nangan leh kula nika. Oh. Ngene kula tabok blok ngoten mawon. Geragap agek nangis. Wis Bu rasa nangis. Kowe nek takon ngobong rak ya gemang to. Iya, Pak. Nggih. Ora apa-apa. Sesuk yasa meneh anggere ndagel ki saben bengi yasa meneh. Mula dagelan ki rasa wegah. Mboten kok kula mboten wegah. Kira-kira ana rame-rame parani. Parani, Mas. Ngaruh nggawa jarik, berskap karo iket. Iket, Butuh nggih. dagelan mboten. Kali anu kresek gede, Mas. Nggo ngapa? Nggo nggawa panganan. Dagelan apa gresek? Heeh. Mikir ngomah, Mah, ke remah. Ayo karo dikancani Mbak Elisa iki ya Mbak Elisa, disuwun karo wonten. Bapak Suharno. Ya. Nggih. Monggo-monggo Mbak Elisa. Katuran monggo lan jumeneng. Elisa or karus alas. Mbak Elisa saking pundi? Saking pundi niki? Aku kangelan golek cakepan ya wis anane kok ya. Nggih. Sugeng dalu Mbah Sihono. Sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu Paseno. Sugeng dalu. Macange sugeng dalu sedaya mawon nggih. Mugi-mugi sehat sedaya. Nggih, kepanggih. Kelih kula ingkang dereng tepang kula Elisa Orkarus Alaso. Mbak Elisa bakul bakso. Kepakel baso. Elisa ora karo salah kok Elisa bakul bakso ora. Sing bakul bakso ki kowe. Lho, kula some, Mas. Oh, Some. some bundere wis ra rata. Kula dudu bakul bakso. Oh iya. Ke Alaso, cantik-cantik gini lho. Alaso. Ke Mbah Sehono. Sehat to Mbah Sehono? Alhamdulillah. Mau dugi mriki pun ngerahupe salah dereng. Oh, Apa? Ngerahupe apa? raupi salak. Merasakannya apa basa kula? Rahapi. Rapi wae. Ngerahapi salah dereng. Salake gede-gede ten Gede. mriki ne. Heeh. Salak gede-gede, salakmu mesti ra gede to. Ning kene delok ki gede-gede kabeh salake ra ono sing cilik. Anggonku kok gede isine. Gede kentrose ya. Kentrose kok. Kentose sing gede daginge ra ono ning kene Dagingnya gede-gede. tipis-tipis kok. Oh, Ini ya enak, apa-apa enak. nih ya enak. Oh, ngene jenengan kena. Karena nek gonmu salake ya gede. Nggih ten iki pancene gede-gede salake. Enak meneh. Pancen ya piyai kene iki oke-oke padha tanin salah, Oke, nandur salah. salah. Nggo jaga-jaga sak mangsa-mangsa kathoke suwek salake metu. Kok kathoke suwek salake metu disimpen ning Lho ngendi maksude nggo salake? nehan nggo ndandake kathok nek salake metu iki. Hasilnya ya Mas. Hasilnya nggo ku tuku mau. kathok. Hasile wau ketumpas katon. Nggih. Niki wonten Ucapan kagem saluran. Pak Suharno. Oh nggih kagem Pak Suharno kalau Ibu Kiptiah nggih sami-sami. Kiptiah. Nggih, Kip Kiptiah. iku tulisnya I bukan E. Oh. Kiptiah. Oh. Kiptiah SPD ya. Semoga beliau berdua dapat menjadi pemimpin yang Sik basa Jawa nyandang Jawa kok Ayo basa. nyangel tenan yo. Jawa saya. Mugi panjenenganipun kekalihipun Nah, terus saged memper satu kagen masyarakat sedaya saged marakake kerukunanipun lan nangel ya basa Jawa iki Ya, le. ning wis bener ning Terus? alon. Nggih. Ayo terus. Nggih, lan dados pemimpin menika mboten gampang. Mboten kok nggih gleleng-gleleng mboten. Nanging kedah nggih berkorban niku kangge masyarakat sedaya. Dados pemimpin menika awerat. Lambeku melu arep kolu. Alhamdulillah. Pas buk. Nggih leres lan boten mesti pemimpin menika wonten ngajeng menika boten. Pemimpin nggih saged wonten wingking. Dadose mengke
rakyat niku saged wonten ngekados gembala. Gembala ya apa basa Jawane? Kok gembala? Tukang angon. Tukang angon. Menika kanten wingking nggih. Tutwuri. Menika yang sing diangon menika mencari sendiri goleki piyambak dadi cerdas. Nah, kuwi pemimpin sing bener kok ora ngongkon-ngongkon tapi marake masyarakate cerdas mencari jalan keluar. Ngono. Tur kudu wani berjuang. Bener. Roma Irama mengatakan. Wah, menurut Roma Irama bagaimana? Berjuang sekuat tenaga. Tetapi jangan lupa berjuang harus disertai doa. Oh, benar menurut Roma Irama. Pelintengan. Kok pelintengan? Rintangan, Mas. Rintangan terus ana. Tak kira Rintangan sudah pasti ada. Pasti ada. Hadapilah semua dengan tabah dan juga dengan kesabaran jiwa. Wah, pinter biasa ya. Ya menurut. Lho, pemimpin ya kudu ngono. Bener ya, kudu tabah. Kudu sabar. Nggih. Wis ngraupi salah urung. Sampun kula pun ngerahupi terus, ngerahupi salah. Nggih, kula riyen niku ten mriki terus Mas Yono. Kula nek yang-yangan wonten mriki kula. Mendi? Ha, inggih wonten mriki kula niku nek yang-yangan ki romane kere. Orang keleleng-keleleng ning restoran ning mriki. Ha iya. Ya, jenengane Tasik. Ya. Yangmu ki apa to? Hah? Ngentas gesik. Wah, apik iki. Tasik ngentas gesik. Ya ning kene lho bareng yangku golek wong bayangku ngentas gesik aku update status bareng yangku ngentas gesik. Lemu Aku kok. Iya ning kene. Oh, yangmu itu tukang ngentas gesik no Ya Mas. biyen ning kene. Yang penting gayeng. Iya, Mbah. ya kerja kok sepenting gayeng. Iya, kan gayeng nek ngentas gesik bareng kok kademen ya. Engko kademen ya ben anget piye ngono to. Aku melu ya. Aku tak melu ngentas. Kaya kowe iki ya gelem-geleme to yang tukang ngentas gesik. Kan malah romantis, Pak. Kok nek ana uwet ya langsung. Ya ora aku ya kurang marem wong ngentas gesik iki mengkeret kok. Mengkeret. Tapi kan nek mengkeret dadi golek penghangatan ngono lho. Dadi mengko gandengan ngono kuwi ya olahraga bareng. Ora mangkere. Keroki piye Mas ngono. Keroki nganggo sekope kae. Ayo karo ditembangke Mbak Elisa. Iki wonten pamundutan sesi Demang nggih Pak Seno. Nggih. Niki sinten mau sing kang ajeng nyekar sareng kula? Masan. Oh, Masan. Saking Putra Merapi. Iki piyai kene mesti. Monggo Mas Masan. Sam. Putra Merapi piyai kene iki kepengin duet karo sampean Mbak Elisa. Oh, nah nek iki sedulure Samdroid. Sandroid Android. Iki kok kaya kancaku le mbiyen perangan ketoprak ta iki. Monggo. Salim. Piye kabare? Aku ya rong kenal. Monggo Pak San aja nyekar. Ketok gapyak aku. Nggih. Monggo ngagemek nggih. Mangga. Ya. Sugeng dalu nyak Yucang Nggih, sugeng dalu. Nggih, itu. Mangga, panjenengan badhe nyekar bawa menapa tembangipun? nggih dipalih-palih kalih Mbak Elisa mawon nggih. Oh nggih, ning sing rata lho nek diparuh. Iya. Wis aku sak omane wae. Ya sak. Iya, Mbak. Kok sing penting mepek gesik. Beke ngentas gesik. Nganu ya wah Pripun? Niki ampun ngedo-ngedo. nyindir kula niki wong. Kok gitu? nyindir Kok tari. nyindir pripun? Lah patah perdamelane kula niku menika ya Pak Den. Mboten napa-napa. Sing penting halal. Halal Nggih. Mas. Oke duit akeh nek hasil korupsi apil ngapusi rakyat niku malah ora halal, marahi penyakit. Ya. Niku mboten nyindir berarti kula kalih panjenengan niku sehati gitu loh. Kula iki ketale dugi sementen niki kula nggih. Maamne dare kalian menapa Gesik. niku Gesik. saking niku Lah nggih niku sae sanget. Nggih. Niku pekerjaan mulia. Bisa untuk menyekolahkan anak-anak juga. Sing penting pekerjaan niku mulia ampun nggih. Iya. Mangga Pak. Ning kadang kala tenaga sampeyan niku sok ora diperhitungkan karo piyai-piyai sing do bangun gedung, bangun jembatan lan Ya. sak piturute padahal
sampeyan iku piguna tumraping pembangunaning bangsa menika. Nek mboten nonton kaya wong-wong kaya sampeyan sing ngeruki wedi ajeng tekan pundi pembangunan mboten ajeng iso lancar. Iya, ngono ya Mak. Iya. Wis berkorban to Mas jenengan? Mumpun ya Wis direwangi mengkeret gitu. Nggih. Agak kom niku mengkeret nggih. Kademen to Mas iki. Mula sok mentas, nggih. Monggo Mas San. Mas San. Neno neno Wiwitane wah ngeruk gesik nderek wong lencir kuning. Aduh saya sangat kakang Mas mriki lho ampun mriku. Lah jane ampun lingsem kalaku. Biasa mawon, biasa. Biasa mawon. Kata-katamu yang setri niki Pak. TKT anu hasilnya 2 dina pun. Pun kendeli mawon. priya Kenyo ayu srok kang olah budaya srok kok sroke piye aku mesti le ajar karo ngunggahke Karo enggak. kenya ayu srok ngolah pucuk srok ini nyatane iso pentas mangga terus Mas ra ketung keserimpet-serimpet mboten napa-napa. mboten napa-napa santai mawon Aku lino kena sangkrah kok. Pun laras. Sowan menyang kutha gedhe bendara terus kayung-yung selendang kuning kang saking bukit swara kurang pramana ning wasis ngungro ngungkrung marang bendara mring diah kang sulistya pijer ngincangake alis terus bareng mangga terus Yuk. sesidang cek patenono timbang perpisahan wangi samudana marang kula mangga alon-alon mawon mboten sah sampean suarane kaya isih grogi ngono lho digawe slow mawon grogi kula mboten nyaka saweg nganu ya Pak pripun menika ya minggah mboten napa-napa mula dikulinake sok nek kula sowan mriki malih sampean kudu nembang melih lho oh nggih insyaallah nggih ampun
pun kuwatir. Tenang mawon. Monggo. Liwat kincanging alesu mongko kowe bocah nadyan bocah kuno kauga katrimo jiwara kehormatan rom rogo Sik. Lah niki sampean nek kepengin njaluk slamet. nggih Sampean mangaku jujur kali kula. Sampean mboten tukang golek pasir ning bos pasir to sampean. mboten Ampun ngapusi. Sis diparingi rejeki akeh niku diakoni. Nggih. Kula niku nggih ping Sapi. Ayo. Oh, lah sapi barang ngono kok. silakan sapi. mboten Mas Sapi barang kok 200 ki piye? Piye? mboten kok Iki agek pasir 200 ki. Sapine mboten niku mboten ning niki nggih riyen pasir nggih nandangi sik sadurunge dadi bos. niku riyen niku Pak. Oh. Mula rada groyok wong kulino ngirit. Katanya pimpinan Jatilan barang ya Pak. Wolah kok wis malah kesenian werna-werna. Wah, lah iki malah kang selupan kok aku. Niku riyen nek samenika kula sampun Pensiun. nggih pensiun. Oh, Dados tiyang biasa mawon. Oh, biasa. Kagungan Jatilan barang. Mboten. Wah, kok Pun ngaku- bubar. Nggih. Oh, angke wong saniki Jatilan niku kekurangan demit kok. Iya. Saya Kok kurang. Lah iya saking okehe Jatilan kuwi demit nganti kurang. Nganti demit wis dina sok mlaku loro kok. Rampungan slupi kene metu terus "Sik, aku arep ning Kaliurang ki ana pentas aku tak ngeslupi kono." Mula gandeng kurang malah wong kuwi do ngengslupi demit. Mangga lajengke Mas. urip ana hutan gedhe Samudana arang kula karwalan
matur suwun. Nggih, matur sembah nuwun. Ya Anoman kok ming glelar. Tapi modal ya Pak, modal Anomane iki. Ya, nyasanya iki nganu ke saka Pak San mau. Oh, iya, matur sembah nuwun Baksan. Ya isih kok. Anomane gleleng tenan. Wae gleleng nggih Pak. Anoman si kethek putih. Gleleng. Nggih, sae. Sae nggih Pak. Wis. Sekarang jagdel bardel wedhus kok ya. Iya Pak. Oh pasir. Musim. Iya. Matur suwun, Mas San iki mau kemarin nyekar. Ya ora apa-apa karang iki panjenengane Pak Suharno kuwi ngaturke pasugatan wayang iki pancen kagem masyarakat. Ya. Padha suka-suka parisuka panjenengane wis terpilih minangka dadi dewan. Ya. Terus ngaturake hiburan kagem para masyarakat. Mula sing wajib seneng-seneng ya para masyarakat no. Ya, iki mau ungkapan ucapan syukur saka masyarakate ya kuwi Pak San sing wis kepareng ngucapake Pak Harno minangka dadi DPR di Kabupaten Magelang. Iya, pancen bener ya, Mak. Iya. Iki sing ngadeg iki ditambahi sindene meneh bayang kepyek. Nggih. Sok tambahi ya. Tambahi 2 cm apa pira ya. Apa ta? Apa ta? Oh sinden ta? Sinden, Pak. Oh, senengane ora. Iya. Racet nggih. Lah iki Sinom Parijata Slindru Sanga. Oh iya. Nyuwun Bapak Dalang Sinom Parijata. Oh iya. Ngono ya, Mak. Wah, ya wis nggih, mangke kula aturaken wonten gara-gara ya mergane wektune ya ngoyak tenan. Ya. Mengko ndak ora iso rampung, ya. Kengko gara-gara Sinom pirang-pirang nok. Ya. Saiki sapa? Yo genti Mbak Tatin. Ayo mudhun Mbak Tatin. Ya. Pripun Mas kabare? Apa? Wedi kok piye? Nak bengi iki do lalen rumah saku. Loh, kok sik aku lali apa? Ya kowe ngartekke. Kacing loncat. Oh iya bener, setuju. Seksine ya Sa. Aku seksi Seksi ya Sa. Heeh, ngartake bajing loncat engko entuk tambahan. Nya tak kainya. Wis Cukup semuanya bangane nyolong. Wis gek ngaturke panuwun. Karo sapa? Aku Dik, ngatur nuwun Mas. Ndek sing dikeki kok aku sing kon ngaturke panuwun kae karo Tatin kae. Iya. Monggo. Tin. Kok magrenengan to, Tin? Lah aku kan Kok kamu meninggalkanku to, Tin? Lah kenapa? Kamu lagi minta uang loh. Aduh konangan iki. Ndi kowe wingi nyilih aku to? Balekke. Saiki ora nyilih. Lah ngapa? Ning ninggali ning rong duwe. Lah saiki wis duwe to? Engko tinang jaba wae. Lah ya momong weruh lho aku. Ana pamundutan apa kae mau? Iya. Napa kan Mbah Waji? Apa Mbak Waji? Nyuwun napa, Mbah? Ndok. Ora wis duwe, Ndok. Kowe yo duwe wis. Oh, iki apa piyaine Mbah Waji? Iya. Wah. Monggo, Pak. Angsal nek kedadian regane. Dekno beda niki suasanane. Nggih mriki. Nggih. Mriki. Wah, iki jan kaya gentro tenan nek iki. Sae. Gentho apa gentong? Rin sok ngetoprak iki. Boten. Lagi kula nggih ngawur kok. Ah, nggih jenengan wong ngawur kok. Nggih. Nggih. Nek kula wani nggih jenengan wong ngawur niki. Nggih. Kula wedi. Pripun? Pripun, Mbah? Jenengan anjing napa? Tandang iki. Rekane ya men golek vitamin ngoten mawon. Golek vitamin. Golek apa? Dene suasana dalu niku kok benten. Bentene? Kula niku biasane teng suasana sing silir-silir niki anget-anget rapet kabeh. Hah? Anget. Nggih. Sing marai anget apa? Ah nggih, jenengan-jenengan niku. Pripun mbok sing cetha to? Mosok kudu dicedak-cedakke. Wah, kula niku wong tuwa wis bruwet kok. Kula ya luwih bruwet. Nggih, Pun, nggih. Iya, anjing nembang napa, Mbah? Lembang ora iso sing penting melu seneng Pak Seno wau niku. Wah, nek melu
Nek melu senenge mbok surak ning jaba. Kula niku rasa surake do suraki kok. Wah nggih, urip kula niku anane ming suraki. Oh, lah apik. Cah kok nggo bancaan kena. Ngawur meneh. Nggih, kula senenge kalih sampean kepethuk. Seneng yo bayar. Seneng meneh. Seneng kok bayar. Kula niku anggere seneng sithik bayar, seneng bayar e. Nek seneng niku ora bayar. Seneng ya dimplok ngono. Anggo mangemplok jare seneng. Kok mangemplok. Iki nek mbiyen anu Mbang Gula cupacup. Ya, tadi arep nembang apa? Ya. Nggih. Rek ajeng tentengan apa pinggir? Kula nyepake riyin. Mangke ndak. Kula niku ning ngampet niku nganti anyang-anyangen niki wau. Ampun ya dilairke. Nek anyang-anyangan ki piye ta, Mbah? Duh, Anyang-anyangan sing loro ki apa nih? jenengan dereng nate. Derenge. Kula nyang napa pripun? Maksudnya? Turene anyang-anyangen niku pripun nek dereng nate kula nyang. Nyang niku tegese menyang niku mangkat. Lah saden dibuka riku kok. Ki wau enten pamundutan, Pak. Kok nyemplungi amplop Apa? kok lali. Saking Mbak Wati saking Hong Kong. Oh, Mbak Wati saka Hong Kong. Nggih. Mbak lumantar streaming berarti. Heeh. Nggih. Ngersake apa Mbak Wati? Bayar kontan niku ora utang. Biasane kula ming utang niki kula bayar kontan. Terus niki nggih kula. Nggih. Nggih, matur nuwun nggih, Pak. Matur nuwun ya kena khusus ora kenal meneh kok. Oh, nggih. Bacaane mau, Pak. Oh, nggih, matur nuwun nggih, Pak. Niki pegawe lho niki kados ngeten. Pegawe stasiun niki, Pak. Wangke. Oh, nggih. Oh, BJK nggih. nggih. Diratani, Pak. Edan iki jan. Diratani kabeh nggih. Sing isor dhewe kok kon nyepuluh arek. Jane kula pengine ro Mbak Prastiwi. Nggih, Diratani. nggih kalih Bu Pras nggih. Pengine sangi. Senenge napa? Nek tuwa ki rapati kanggo rada Nggih. Pun nggih. Entuk tak tong tak pun gek lenggah. Lenggah gek ngitung meneh nggih. Aku le mancing le gondol Mah Tatin. Ya ora apa-apa becane dhewe-dhewe kok. Jane ya. Sing dhewe-dhewe. penting aku gawe. Jenengan wis angsal sekali Pak Senoto. Ora usah omong-omong Pak Seno ora seneng mengenai kok do omong-omongke. jenengan Mary kepengin. Hah? Kepengin. Mboten sah, Pak. Oh, nek kepengin mangke ten wingking rika piring reget okah. Wah. Ajeng mangsai. Nggih, bareng-bareng. Nggih disai wong jak urung ngedukke kok wing yo. Ya, Ayo, arep Ki. ngaturke apa? Nggih nyuwune tembang kangen, Pak. Oh iya, tembang kangen. Ya. Tembang kangen. Mangga dibawani sik sedela. Ya, men kepenak. Iya sak cukupe kok sedhe. Apa Lisa? Lisa njaluk pemilu. Pemilu. Ya. Tak tunggu sliramu. Ngapa sing ngendang kok dangdeng ki? Kuwi sing ngendang. Ayo kepengin ngendang. Pak sajake nyelok. Weruh kowe iki kaya weruh kendang ya. Lah, kok kaya kendang apa piye? Wis sing bedhug gedhe. Terus sing ditabuk nggo endi nek kaya kendang kok ngene iki? Ayo nggon lulang. Lah, monggo ndi lulange ngendi? Aku lulangmu nggon ngendi? Lah aku ora ngerti lho. Tak ngendang ya. Yang ngendang. Aku tipung wae Elisa. Ketipung cilik. Ayo kowe tak kinting. Ya. Sliramu rawuh jambapingan. Nggo wiyaga do ngamini kabeh lho. Ya. Tangan di atas. Ping serenut. Ayo mesake to keronta-ronta. Tangis kang
Bangsa dhewe kok. Tetungga Pedhot. ngapa lho? Ngogel-ngogel ilate. Kan tak pilih tak pilih donya akhirat Plenggor langsung ono piye? Ya ayo terus gesek. Terus. Ya Rabbi. Tangan ke atas, yuk. Ya, siap. Dalange bareng. Ayo ben. Malah dianggap pemberangkatan iki kepiye iki? Ah, jangan. Ayo Tin. Dirampungke Tin, ayo ndak santai wektune. Amin yo. Monggo berkatipun dipun beto piyambak-piyambak. Ah, berkat semene iki isine apa ya? Iya. Tembang kangen monggo, yuk. Iya. Dan Kristus
Matur sembah nuwun. Sun ngapunten Pak Seno. Nggih, Pak. Mboten ngira-ngiraos hormat kula dhateng panjenengan sak rombongan kula tak nyuwun napa nggih? Rondo Kempling. Oh, wis monggo. Duetipun kalih sinten? Kalih Mbak Elisa. Wah, ya. Niki dereng rondo niki. Kula dereng rondo lho. Oh, siap nggih, siap. Hafal to, Pak? Nggih, ro dituntun-tuntun. Nek pun tuwa ngeten iki nek ora ro dituntun ora tekan nggone. Kadang wis kesel ning pekarangan ora iso mlebu omah. Oh, je. Ayo pekarangane kejembaren. Ah nggih. Nggih. Ya, mangga rondo kempling mangga dados. Ayu pakai tidak putih tapi ngaren tidak wae ra lupa sapi pakai omongan apa ora wedi timbang nganyun aku gelem ngancani niki Mbak Yu aja blonjo napa pindahan anawan kula blonjo ning pasar bae prawan rondo kangge kula kapenting matur nuwun Mbak Elis, matur nuwun Pak Seno Nugroho. Nggih, Pak. Monggo pun lajengaken supados lampan dalu punika saged tuntas kanthi rancar. Matur sembah nuwun. Ya, wah. Wau pun kula ketokke putih-putih sakniki kula ketokke abang-abange. Ning nyinggahke nggone adate lho, Mbak. Pundi ning dompet to? Nek biasane sok ngeten iki. Kula mboten nyimpen. Oh, mboten nggih. Mboten. Sak kajenge jenengan lah. Nggih, bareng. Waduh. Biru. Sare abang de biru. Dinggo ngitung nganti gara-gara iki. Nggih, waduh ditilat barang. Mbok aja nganggo idune panjenengan, Pak, nyilih idune sing ana niku. Niki, Pak. Iya. Engko niki potong kotos-kotos. Nggih. Nun. Matur sembah nuwun. Kari bagiane garwane kok ya. Nggih. Nah, wedi mulih. Kuwi mau ming dipamerke to? Nggih. Oh, arek biru. Ya wis ora apa-apa. Mangga. Ya teruske dhisik critane ya. Walah ngopo meneh? Lah Nggih. Nggih. Wah, iki malah Anoman iki malah lomo iki. Anggeran mah rata Heeh. Wis kabeh ditune ya. Wis. Nggih. Kendang. Sing ngendang. Kendange kalih Pak niku sek kumis kalih sek niki. Loro. Iya. Sek balung sedaya, Mbah. Tariem pergi ke pasar.
apik iki. Ayo ngger teruske dhisik. Ya tak dereke mak ya. Tansah marpamaring sukma sinukmaya winayu ing asepe